Iya. Nyaji rolu. Pira? Biasane nek nyanyi ngono pira? Ya, nyonya ditumpang loro ya. Nyo, tambani. Kiki. Kene iki lho. Ya cepet-cepetan saiki sik. Kok sik. Tak neke tengah kene. Sapa sing entuk dhisik kuwi sing menguasai. 1 2 3, yo. Lho. Iya, kecekel Fajar. Nyo jabarnya mesake wis ora usah mbrambangi ngono. Ya, matur sembah nuwun nggih. Sing rumasa ndase gedhe ngarep. Waduh.